Duh Gusti, ingkang Maha Mirah lan Maha Asih, kula nyuwun pangapunten menawi sowan kula menika ngganggu ketentremaning panjenengan. Ananging manah kula rumaos miris ngantos boten saged dilem nyumerepi kawontenan ing jagat. Perang Iran lan Israel kalih negara ingkang ageng sami-sami nggadahi kakuatan. Swantenipun bedil gumuruh, roket sami sesautan dados tangising bumi. Getih sami mili dados luh ingkang asat. Larahaning perang sanes namung dadosaken risaking bondo, nanging ugi ngrisak jiwa lan pangarep-arep. Lare-lare alit ingkang tanpa dosa rumaos ajrih nyumerepi geni ngalat-ngalat. Ibu-ibu sami nangis kalangan putra, bapak-bapak sami pasrah nampa kasangsaran. Sinten ingkang badhe tanggel jawab? Sinten ingkang badhe maringi panglipur? Boten wonten kamulyan ing salebeting perang, namung wonten karisakan lan kacilakan. Kamanungsan katus-katus sampun ical, katut dening hawa nepsu lan angkara murka. Sesami manungsa kok sami-sami ngrisak, sesami titah Gusti kok sami-sami ngasoraken. Duh Gusti, mugi kersa paring pitedah, mugi kersa paring katentreman dumateng jagat. Duh Gusti, paringana kawicaksanan dumateng para pemimpin, supados saged ngendegaken perang menika. Mugi-mugi katentreman enggal tumurun ngantos dumugi pungkasing jaman.